mesen caki duduk ketemu Gatut Kaca salah Antarjo luput ayo bedain coba mat orang ngerti onto Cina kula ketemu onto Cina ini kus hati kula wis telatapan mesti modal kula ning kula wane-wane kula antem diel-diel ra popo dhewe bali kula antem gencengel diel-diel gak popo dugang cangkem kula man cangkem monggo diel ngonten kula telatapan nganti bengok sloban wah dibampet nganggo sikil cangkem kula sluk legi untuk dino bal gawe ketape nang kene ora ngerti aku gletak canda awak kula cok banteng teng lemah duel kontal nganti tekan gen kempul oh niko niko kalah kalah mundul ayo Antasena bayi wingi sore kowe makne gedhe nek cara aku izin kula kok biasa man izin apa nggo izin nyatane kalah kok izin ala yo mundul mangane modal mbok yo wis niku mau Kakang Mas Dursasana wis paling dawuh to sak titahe ulajan dadak ngongso-ngongso nek la iso yo wis klungsu-klungsu nek melu udu aku lho pun maju pun udu muncul Antasena ya Pak ora sembalangan lho muncul Antasena niku ora saben wong wani man ha sampeyan sing tuwae la wani kok muni wani ngono tak undangke wonge muni yo aku ora perang kok ora perang mung isane mung ngakon mung dawuh paitan cangkem wae iso Nyuwang Agung mugi ngayomono marang projek ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dering sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo Durawati sarawu paduka kulo ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu Ndaraka semban kulo Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistu ngono wayah betul jagat. Mulih nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Asung masanipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka Kunjuk Kresna Paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun disundhaka panglingga murda. Ampawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu boten langkung. Kas kecakno anggen jengandika lenggah kaicalna Durgama Sangga Runggi. Lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Datulaya Projek Ngamarta Koko Prabu Ndarawati. Kawonan-wonan nenggih Yayi. Sampun mboten kirang prayu nggih piswanipun ing Ngraka Ndarawati. Titi kelenggan sak mangke menika Yayi Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Nadyan aku hadi mujud mati. Ngaturake sembah. Kunjuk kersane Kresna kakangku. Sawetara lenggah ana ing Datulaya Projek Ngamarta Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya ndak tampa sia diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana Werkudara ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayogakno ana lenggah ana ing Datulaya Projek Ngamarta Kresna kakangku Yayi kaya wis mrangkung kepenak prapatanipun Kakang Ndaraja Ngamarta dina samengko iki Dimas Dimas Werkudara kadangku Yayi Bratasena nadyan kula Koko Prabu
kepareng ngaturaken sembah semoga ping pangabekti kula kunjuk sandhang putu paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya Arjuna ndak tompa karya bombong penggalian pun kakang ora liwat pengestri pun kakang tampan ana kula mendinge jimat panggih dayan ana ing kasantosan mugi kasekake caknoan njenengan dika lenggah Koko Prabu. Arjuna kaya wis ora kurang penak praptaning pun kakang ana ing Praja Kamarta dina samengko iki Dimas kadangin pun ngakang Yai Arjuna nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangku Yai Nekulo ndak tompo ora liwat pangestri pun ngakang tampan ana Yai Nekulo iya kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan paring mangestu maduka Kanjeng Koko Prabu amawakno kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekake cano ing njenengan dika lenggah iya Nekulo kaya wis ora kurang penak praptaning pun ngakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yai Nekulo Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten sak mangke kula wonten mangrawaken paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati wonten Praja Ngamarta lumantar nawala ingkang sampun nglanturaken paduka Kanjeng Koko Prabu mila Koko Prabu gandheng sak mangke sampun kepareng terdak wonten Praja Ngamarta wonten suka lilaning penggalih paduka anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ngrayi Ngamarta pun Dharma Kusuma anggen kula sampun wantun cumalen ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu Yai kula mangapunten estunipun mangandikan kados mengatur menika sampun ngatos kawiyos sing pangandikan krana jagat menika sampun dados pasen bilih ing neraka Ndorowati menika menika dados pepayunging para Pandhawa pengayomaning para Pandhawa miwah wonten ugi ing sami mestani bilih kula menika pujangganing para Pandhawa mila mboten memokal ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nete kantun tansah tetarosan lawan ing neraka Ndorowati mila sareng kula nampi nawala tumuntun kula gelak lampah kula prapting negari Ngamarta daya-daya ngawuningani menapa sababipun dene paduka Yai Prabu angaturi sowanipun ing neraka lumantar nawala ingkang sampun kula tampi sasampunipun ing neraka prapting negari Ngamarta paduka Yai Prabu nembe sapejagung madyaning Gatulaya lan pepak ander para nayok lan punggawa namung wonten tandha pitaken salebeting manah kula lah kok ngantos sak mangke paningalipun ing neraka ing Ndorowati mulat dateng para Pandhawa menika ketingal wonten ing kenggotang Yayi menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna menapa to sababipun dene kadang kula ngagil pun Yayi Sadewa mboten ketingal sowan menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi kula mboten badhe ameksa tuwin anjiat paduka Yayi Prabu kedah paring mangandikan dateng neraka ing Ndorowati namung semanteno menawi ngeroko dipun parengaken mangertosi monggo latri paring dawuh wonten menapa dene Pandhawa sak mangke namung sekawan cacahipun Yayi Hendra ingkang puswita rum kasilreng samirana mri sekar kadung ngas gandanyo raras renaning diyo oh
jimat semban kulo menawi sak mangke kapitang menika kalpatan kulo badhe kulo dodo nanging ing semanten kulo badhe anjlentrehaken menggah menapa to sababipun dene kadang kulo pun nyayi sadewa sawetawis nilar dhateng kasatriyan bumi rotawu malah boten sowan wonten negari Ngamarta yayi syukur menawi ingkang rakuk dipun keparengaken ngamuningani menapa to sababipun dene kadang kulo yayi sedewa boten pareng sowan wonten negari Ngamarta ing satunggiling wanci ingkang rayi ing Ngamarta nglempakaken sanggyaning para kadang jangkep inggih menika pun kadang kulo Werkudara Janaka miwah kembar suraosipun pirembagan namung muhung anggen kulo munjuk atur utawi kulo paring pangandikan dhateng kadang kulo sekawan cacahipun ing ngestunipun ingkang rayi menika mboten pantes minangka dados tetuwanganing para Pandhawa ing nyatanipun ingkang rayi menika mboten trep menawi katanding tuwin katraju dhateng katrimaning gesang kadang kulo kekalih inggih menika pun Werkudara tuwin Arjuna nanging gandeng jumenengipun Puntadewa menika minangka dados pambayuning Pandhawa mila kados menapa kawontenanipun kulo kedah saged tuwin kulo kedah wantun dipun dapuk minangka dados tetuwanganing para Pandhawa Kaka Prabu jumeneng wonten negari Ngamarta inggih yai lerking pirembagan sak mangke dumugi wonten anggenipun sampun sami nampi kanugrahan kamulyan derajat pangkat tuwin kawibawan Pandhawa mboten kekirangan wimbuh sak mangke Pandhawa gangsal jangkep sampun kedugian nampi wahyu minangka dados kekuataning lair batosipun para Pandhawa Kaka Prabu prisa piyambak selaminipun gesang ingkang rayipun Puntadewa menika sampun kedunungan wahyu inggih menika pun wahyu dharma duk nalika wonten kraman wonten negari Ngamarta satunggiling brahmana yaksa Kaka Prabu tantu kemutan inggih yai wahyu dharma ingkang sampun mapan wonten kangipun Nyai Prabu Darma Kusuma wontene kadang pun Werkudara menika manah langkung katrimah gesangipun krana piyambakipun sampun saged amanggihaken ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit ingkang inisik dening Sang Ruci Bathara mapan wonten satengahing samudra jernyatanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika awis-awis ingkang saged pinanggih kelawan ingkang nyipta sarto saged pinanggih ingkang maha kawasa kejawi amung kadang kula pun Werkudara sakmenika kadang kula Arjuna sampun marambah makaping-kaping pikantu ayu bebasan sampun boten saged kawicaring driji wahyu menapa kewon tinampi dening kadang kula pun Arjuna wonten ingkang pungkasan Arjuna nampi wahyu lalananging jagat lan curing bawana inggih menika ing winastan wahyu purbaningrat Kaka Prabu gumarenggeng pirembagan antawisipun kula lan para kadang satemah dumugi wonten kadang kula sedewa piranganipun Pandhawa ingkang dereng kedunungan wahyu menika namung kadang kula kembar mongko antawisipun kula lan sedewa menika kalih-kalih ngatunggal bebasan raga loro nyawa setunggal nanging sak mangke kula mboten wantun nyendhu dhateng menapa ing tirampan dening kadang kula kembar nanging dumadakan rayi paduka ing Jodipati tumuntun paring dawuh kelawan kadang kula pun kembar ingkang sak mangke mbok menawi dados sarana anggenipun kadang kula pun sadewa minglasaken negari Ngamarta krana cinocoking pangandikanipun kadang sepuhipun inggih menika kadang kula pun Bratasena jagat waisaning Bathara Wayangkara jagat Werkudara nggih apa pancen bener ngendikan ya Prabu Darma Kusuma yo takoni pancen aku sing nendu swara karo kembar Werkudara nggih kowe ora kelingan po adimu niku lho sedewa kuwi wiwit lahir ditinggal mati wong tuane mongko bapakne ora ana ibune ya ora ana ing kudune momong marang kembar kuwi sira Dimas Haryo Werkudara
mula telaten ana lambe ati ning kembar. Aja banget-banget mulu nyocok marang rasane kembar. Bose. Yen kembar adiku nek Lestiwa iki isih bocah, mestine wajib tak gendong, wajib tak durang, wajib tak tuntun, tak dunungke barang sing apik, tak konyingkiri barang sing elek. Kuwi yen isih bocah. Nanging kembar wis dewasa. Kembar wis tumangkar pikire. Wis iso ngrumbahake asta, jangkahake sikil. Wis ora wancine dimong meneh. Carane pi. Manuk dimabur sesoba golek pangan dhewe. Kuwi tumrap Werkudara. Mula carane Werkudara ngajari karo adi-adine, ya kaya ngono kuwi. Tak cocok rasane. Ning niatku ora nduk larani adine karo Nekula Sedewa babar pisan ora. Ming kinarya pamecut supaya tumangkar budine, supaya enggal budidaya gayuh kanugrahan. Merga ya mung kari Nekula Sedewa sing durung tau entuk kanugrahan. Mula bareng aku matur ngersaning barep kakangku, lereke aku matur marang barep, nanging sejatine aku nyenggol karo kahanane Nekula Sedewa. Sajai Sedewa ora dadi karepe. Mulai nganti dina iki wis ana sak candra lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu, lunga saka Nekula Ngamarta. Ning tumrap Werkudara lungane kembar, kuwi tumrap aku ora perlu digoleki. Lho sik. Lah kok sing dimatur yen to lungane kembar ora perlu digoleki sebab apa? Kresna kakangku. Yen lungane kembar kuwi duwe kekayuan sing becik, duwe kekayuan sing apik. Aja disarusiku, aja digodho rencana. Wis ben tumangkar pikire. Nang yen lunane kembar mung bakal mbubuh banyu bening, wajibe digoleki dielekake. Mbok menawa sarana tak wenehi swara kaya mengkono. Nekula utawa Sedewa lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu. Sarta banjur upaya golek kanugrahan. Wah, tumrap Werkudara. Nggonku nyengeni karo si Sedewa mau. Mujudake sewijining bab ing nggawe pemareming atining Werkudara. Ngono Dimas, yo. Mula jombok luputke aku. Panjen niat tak suarani supaya ndang tumangkar pikire. Sebab tumrap aku wong sing nampa pangandikaning wong liya, monokane pitung ingkang ganep mesti bakal dadi pamecut. Nang yen kembar nampa apa sing tak ucapake digoloro ati. Dinggo nelongso wekasan petungane kadang tuwa ora tresno karo kadang taruna. Wah, tekesi bocah kuwi urung iso mikir. Tekesi bocah kuwi bundel pikirane. Disuarani wong gerang ora dipetung, ora dinalar, mung dipangan wutuh. Kanthi cara mengkono tekan sok tuwek Nekula Sedewa ora bakal tumangkar pikire gayuh kanugrahan. Bener Yayi. Yo. Saka pangandikaning Si Adi ngemengkono mau atur Si Adi tumrapun kakang pun kakang mathuk lan gathuk. Nanging mbok ya sesa-sesa, tegese sesa-sesa piye? Mulat karo kahananing si kembar, mulat karo watekaning si kembar. Mewatekaning kembar adimu kuwi kepiye? Yen mancen ora kuat disuarani kanthi suaraning Si Adi, ya aja mbok suarani kanggo tembung sing kasar. Nanging kandhanana kanthi alus-alus kanthi becik-becik. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kudune ora sandhata disuarani. Nekula Sedewa kuwi wis mulat karo kahanane kadang-kadange. Lho, mulat karo kahanan kadang-kadange piye? Werkudara tau tadi golek wahyu. Janaka pirang-pirang wahyu dunungan ana ing awake Janaka. Yen kembar kuwi dadi adiku, mestine nonton karo kahanane kadange kuwo. Kakang Mas Werkudara golek wahyu. Kang Mas Janaka golek wahyu. Kok aku mau meneng bae ning kasatriyan ora budidaya. Yen tumrap wong sing nalare ganep, wong tumrap wong sing pamikire kuwi pamikir sing pinter. Para kakang-kakangne golek kanugrahan lan tentu sing tawang wonten pepalang ingkang mepalangi dhateng lelampahanipun pun Sedewa sinten ingkang badhe kapitunan. Mboten purung namung kadang ordo ingkang mangke dipun lepataken dening para kawula. Dening boten saged paring pengayoman dhateng kadang taruna. Mila Kakang Prabu, dinten sak mangke kula nyuwun ing pratika paduka Kanjeng Kakang Prabu menggah kados pundi menapa inggih Sedewa dipun upaya wonten pundi papan lenggahipun kadang kula pun wragil
nanging menawi koko Prabu Condong kalian aturipun di Masar Kudoro ing sumangga kula kantun derek nanging menawi wonten bobol boroting lelampahan alit sediwa nandang sakit agripun katriwandan wonten ing margi sinten ing badhe tanggel jawab perkais punika lan sinten ing badhe anambak reraosanipun kawula-kawula tumrap kadang redanipun sadewa koko Prabu. Sikro-sikro yang permono gonco sikro rakin awang sesongko ong nalin tombek marwo sing sang pun sedewa. Oh, ratri bloko suta kemawon, Ger. Kula aturi bloko suta blakotang terus terang. Menawi panjenengan boten purun sowan dhateng negari Ngastina, menika malah langkung prayogi tinimbangane mubeng minger rembuke ora karu-karuan. Nuwun sewu. Sing mubeng minger rembuke menika sinten kula tak nyuwun pirsa. Sing mubeng minger rembuke menika sinten? Kula menika kak matur menapa wontenipun supados sedaya menika padhang. Ngamarta ya padhang, Ngastina ya katon trontong-trontong pepadange. Namung kula matur panjenengan kula aturi madosi kadang kula Yayi Sedewa. Nek panjenengan saged madosi, tumuntun saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun kadang kula Sedewa. Kula budal penemban, kula budal. Lho ra penak to. Kula nuwun sewu. Kaya ngene kok dienggo angel menika sing angel wonten pundi? Kula sing angel. Kula sing kesulitan. Angel babakan menapa? Ngupadi wonten pundi dunungipun anak kula Sedewa. Lho, ngendikanipun kula wau ngertos. Ngendikanipun panjenengan menika pendhita lantip panggraitane, ngendikanipun panjenengan menika pendhita ingkang wasis wasiteng ngesti. Lah nek pancen pendhita wasis tenan, mung kari paring dawuh. Mung kari paring dawuh Yayi Prabu utawi anak Prabu Sedewa sak menika mapan wonten ing mriki. Lah gandeng panjenengan boten saged paring dawuh, lah nggih nyuwun pamuntun kula boten badhe bidal wonten negari Ngastina. Malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggali panjenengan menika lorek. Nuwun sewu. Saged mestani pendhita ndok bosok jabane putih katone suci katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu. Wes panjenengan menika ngerti kok menapa nggih? Sitik omonganmu ning nyocok ning ati Kresna keparat kowe. Ing sekawit kowe kuwi wong tuwa aku ya wong tuwa. Wajibe perkara iki dirembuk kanthi becik-becik, dirembuk kanthi apik. Kanthi rembuk bedamen supaya aja nganti dadi regejegan, aja nganti dadi poncok bakah. Ning bareng kowe ngunekke to pendhita Durna iki pendhita ndok bosok. Oh, lah kok lara ning ati. Kula nuwun sewu. Menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika seripun kados pundi kula nantun derek. Kula kantun derek mumpung sak mangke Setyaki mbon-mbon derek sowan. Anane ming Kresna karo Durna. Panjenengan kersanipun pripun? Nek sampean mengkene bengok-bengok nganti keseron krungu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho. Napa onten wonge? Onten. Teng pundi? Wonten Jawi. Namung Setyaki sawetawis kula dawuh sepados ndelik. Ana tenan wae. Panjenengan mboten pitados, ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame. Sampeyan kok ngaten iki mawon. Sampeyan gelem kula boyong apa ora? Lho. Nek kula gelem, nek panjenengan gelem tegese anak Prabu Darawati iki netepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Tetulung marang sak pepadane, gawe tentreming jagat. Gawe kabagyane wong sak Jakarta Raya. Ini nek sampean ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Ah, nuwun sewu, cetha. Ratu Darawati ku yang titis Wisnu mung kandheng ning panguncap, mung kandheng ning pekabaran. Ning sampean dudu titis sing Wisnu. Sampean ratu watak Ayangkara budine Candala. Mangkir miyen, sampean ngarani kaya ngono dasar ngopo? Lho, dasare sampean ora gelem tulung marang anak Prabu Duryudana. Sampean malah gawe dak-dakane ning pasulayan perkara niki, dak mang dadekke pasulayan. Kula nuwun sewu, sing dadekke pasulayan sapa?
Wong mau kula niku bukan apa-apa sampeyan sing nesu-nesu kaya ngono. Malah maune sampeyan wis ora basa Arana Tandrawati, wis ngilangke tata krama. Sing marahi pasulayan sapa kula tak takon. Wah, Kresna kakangku. Werku durung rasa melu-melu. Kowe arep muni yen to Durna iki gurumu to? Iya to. Kowe arep muni yen to Durna kuwi gurumu, terus kowe arep mbelani Begawan Durna. Ya ngono apa piye? Aku mung ngelingke. Aku ra edan. Wah, ya wis. Ya wis. Wis meneng. Yo. Nek kowe arep ngewangi karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi apa piye? Aja kok meng kowe. Seswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Yang ngono apa aku kudu ngrudha paripeksa karo Bekak Nata Ndarawati. Lumenahi panjenengan badhe ngrudha paripeksa kaliyan Nata Ndarawati kula semanggaken kula mboten menapa-menapa. Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sabiyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajrih karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib disunggi-sunggi wong papat. Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat pajake bandosa ya, ha. Ah, menawi mboten kula titen ana, tarudok paripeksa. Mboten wonten mriki papanipun tiyang paben, mboten sae wonten jawi menawi. Monggo. Menapa namung tetulung dateng Koko Prabu Ngastina kemawon paduka sajakipun awal miwah mboten purun tedhak wonten negari Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kalian menapa dipun ngendikaken Begawan Durna kula wau? Inggih. Krana panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh. Tertentu kemawon boten badhe paring pangandikan ing nglerekipun boten wonten nyatanipun. Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sanes tertentu mekaten ning yen wong Ngastina saya tuwa menika saya akeh legara. Mekaten inggih sampun to pitados kaliyan kula. Jalaran kula nuwun sewu wiwit mudhanipun sampun minelek dhateng ilmu ingkang boten nyata. Pekasan menapa dipun ngendikaken Bapa Durna menika tumrap kula namung kinarya abang-abang lambe. Tegesipun mboten wonten nyatanipun menika namung kinarya pawadan kemawon. Sumados ing Ngroko Kendrawati sowan dhateng negari Ngastina, tumuntun sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina, badhe dipun jangka pejahipun ing Ngroko. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yang kekuatan yang Pandhawa menika dumunung ana ing pujanggane Pandhawa ing menika Nata Ndarawati. Nek Pandhawa ora sinanding karo Prabu Kresna, tiyang ingkang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngastina awit bebasanipun
kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu mekaten. Mila sak mangke kula nyuwun pangapunten paripaso kula radi angkembari pangwasipun Begawan Durna. Inggih. Nanging menawi nganti ngantos sak mangke Begawan Durna bapa menemban nganti para sata Kurawa tuwin ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi, Yayi? Nadyan kula namung beto kadang kula pun setyaki. Nanging menawi kadang kula para Pandhawa mboten purun sabiyantu. Utamanipun Werkudara Janaka mboten purun sabiyantu kalian ingkang Raka ing Darawati. Miwah Werkudara mboten purun dhawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng Raka ing Darawati. Kula mboten menapa-menapa. Kula kinten setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara, aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si adik kuwi siswaning Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pon kakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah, mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsuh, rasamu bingung, selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswaning Begawan Durna ora kregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging Nata Ndarawati ora bakal aku duwe pikiran ala kelawan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangani dhewe. Ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot lho. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswaning Begawan Durna. Hmm? Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Waton aku mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana, aku kuwi ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing dicoba diteteske wong sak nggon-nggon kuwi. Aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit, ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi, aku ora duwe. Mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ilmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ora iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener suwita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor lantip waskite ngesti ngerti sadurunge winarah. Ngerti sadurunge digawe. Durna kuwi ampun lho aja nganti kowe disebratke dadi siswane. Nek kowe disebratke dadi siswane, kowe arep suwita karo sapa coba? Ora ana sing tok suwitani. Ora ana sing iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Wis bener kowe iki Suwita Durna kowe wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki ngandani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing idak-idak iki sapa? Ora ana wong idak-idak. Wah, ya wis ben, sing wis kelakon ya wis kelakon. Entuk ora entuk aku ngewangi karo kowe. Nyingkirke para sata Kurawa. Lahir batin? Lahir batin. Ora kepeksa? Ora. Tenan lho iki. Yo. Nek upama mengko Durna ketemu adikku Setyaki diajar kowe piye? Ya yes, ben. Tenan? Yo ning ora tenanan. Lho kok iya ning ora tenanan piye? Wah, senjaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku sok ora tegel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas ikhlas, nek ora ya ora usah ora apa-apa. Yo wis ikhlas. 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 Lahir batin, lahir batin. Kok ora buli ana ono kula ngrencangi paduka. Tembungku ora akeh-akeh. Mingkaya nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis sagu ora? Nggih, kula sagah. Lahir batin Janaka, lahir batos kok ora bu. Ya to yen pancen kaya mengkono. Pun ngakang wong kari manut. Lajeng kemarang paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi, Yayi? Menawi mangke negari Ngamarta menika sampun ketinggal padhang. Tuwin sak mangke Bapa Durna lan sak kurawanipun sampun mundur saking negari Ngamarta. Kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Badhe ngupaya kadang kula pun sedewa. Mboten pati-mati kula kundur wonten negari Ngamarta utawi kula wangsul dhateng Projeng Indraprasta. Menawi mboten gandheng astanipun kadang kula wragil, Yai Prabu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tansah ngatosaken dhateng kawontanipun para Pandhawa. Werkudara, nggih. Dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para sata Kurawa. Yo, ngestoke dawuh. Arjuna, unten dawuh.
tatanan pura kawuluran wadya bolo jungantun yang kesempyok ingarat dan nun ingin ngistahkan dawu koko prabu nyun pamit tambahin pengistu sing hati-hati aja kaya bocah cilik nekulo ngonten timbalan ora usah dadak mbok pitu nganggo pengatimu ingkeng jeru percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndorowati sawisus paring pangandikan sagu ngupaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta nuk ngestaken dawuh budhal nang padha sebab ingsun kundur ngedaton kawula ana nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kadangku yayi nekula purna gatining pananggilan sanata sok kundur ngedaton jlok saking dampar ketara kinapit gambaran gading kadhelaken sangganing kurumban cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingin samyo ngambil upacaran ing keprabon kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking mandro kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau pari purna sang noto arso Oh,
Anggone si kakang kepengin boyong. Iya kuwi sinuwun Prabu Ndarawati entuk gawe apa ora. Wah, waripun mremban pikantuk damel menapa mboten. Anggen jengandika badhe boyong kok Prabu Ndarawati keparenga ingkang putri Banjar Jungguh. Pun tur sasana Jemadong lawula. Kok ketingalipun pasuryanipun suntrut kados mekaten menika wonten menapa? Bapa Duno Putra pun Surtaji Cemadung Dawu. Bapa Merban Putra pun Karto Marmo Cemadung Dawu. Kanjeng Rama ingkang Putra pun Suwantama Cemadung Dawu. Dicuni wonten dawu kakang. Ah, nyatane jebul angel dikrama apus. Nalendra Ndarawati tu Nalendra ingkang wicaksana. Nggih, Kakang Durna. Nadan kula wis gawe-gawe karti sampe kok. Yen to rawuh ing anak Prabu Ndarawati dikersake dening sinuhun Prabu Duryudana parandene nadyan kathah bawa iko ingin dipun ngendikaken lerekipun namun badhe boten purun dipun boyong wonten negaring Ngastina. Terus ngantos dados paduton antawisipun ingkang ngeroko ing Sukalima kula kalih sinuhun Prabu Ndarawati. Wekasan kula mlajar saking dak kula ya iki wigatos. Namun samangke menawi ngantos kula lan panjenengan boten saged boyong dhateng anak Prabu Ndarawati wonten negaring Ngastina. Tan kurungo badhe nampi dukanipun anak Prabu Ngastina menika leres. Lajeng kersanipun Kakang Durna sak menika kados pundi? Dipun rudha paribeksa. Rudha paribeksa. Kurawa dipun ketapakan. Nek pancen Ratu Ndarawati ora gelem rawuh ana negara Ngastina, oh pripun carane? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung. Dur, Dun. Krungu dhewe to, Le. Kurawa tekan negara Ngamarta ora mung kepenak-enak kapenak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nanging Kakang Penemban Durna wis paring dawuh yen to kowe kan ngrudha paripeksa rawuh anak Prabu Ndarawati marang negara ing Ngastina. Nek ngoten iki bakal dados peperangan. Wis cetha yen to bakal dadi peperangan, mula mangkato. Weh nggih. Mboten ketang klungsu-klungsu menawi nderek udu. Nuwun pamapunten lho mani, mboten nuwun sewu, mboten perkara wedi kula mboten. Anggen kula bidal wonten negari Ngamarta utawi kula meksa dhateng Kakang Prabu Ndarawati ya sak titahe mawon. Nek kira-kira iso ya diboyong, nek mboten ya aja meksa ah, mengko ndak malah wonten tibaning korban malah mboten mboten prayoga dadosanipun. Iya, Dur nggih. Yen to wis pancen kaya mengkono tu muli mangkato. Nok-non ya staken dawuh. Surtayu Karto Marmo Swatama Jewegah. Sapa wae sing ketok ngayomi marang Nata Ndarawati Singkirna, sinuhun Prabu Ndarawati kudu rawuh ana negara Ngastina. Diri ngestaken dawuh. Diri ngestaken dawuh paman, diri ngestaken dawuh paman mangkato dina iki. Swatama mangkato, Karto Marmo Surtayu Dursatana kabeh wae para sata Kurawa ora wiji mbaka siji. Dur gempa Dursena, kabeh wae klumpukna. Nek perlu aja maju mbaka siji, ning maju amana. Dikeroyok negara Ngamarta. Yen maju mboko siji kok tangga bisa menang lawan anak-anak Pandhawa sing bakal ngayomi marang Nata Ndarawati. Nah, yen maju bareng sepira kekuataning putra-putra Pandhawa? Nggih, ngestaken dawuh. Estokno dawing Kakang Prembad Durna. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dursasana. Yeah.
sinayeng nanggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kanggo mitraning asta kang mitraning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalan Bu Antarja wonten timbalan Antasena piye Pak Di Kowe tak klompokake iki ing wigati aku wis entuk purba wasisaning bapakmu Iye Setyaki wonten timbalan Ora kanyono-nyono negara Ngamarta kerawan Begawan Durna Lho Durna mriki Iya Setyaki Wah Panjenengan kok mboten paring dawuh Menawi paring dawuh Durna dugi mriki marem ati kula kok sik urung ana perkarane kok wis marem iki ngopo kena-kena wae ning nganggo perkara dadi upama mengko kelakon dumadi apa-apa kuwi mesti ning perkarane iki kepenak nggone ngrampungi mriki lah iki ning perkarane berkawisipun aku arep diboyong ning Ngastina lajeng kok Prabu Kersa menawa boten ora durnane nesu Iki metu njaba sajae tak sawang ngritake para wadyabala Kurawa Setyaki wonten dawuh. Ngundurke Kurawa sendika. Ngestaken dawuh. Nyuwun diparilah piye? Menawi Kurawa sampun mundur, durnanipun ketinggal barang dipun ajar. Piye Werkudara? Entuk, entuk aku sing entuke wis. Wah, caedan. Sing ditakoni aku. Kowe sing wangsulan. Lho aku rak manajermu to, Pak. Entuk mak cilik entuk Setyaki wonten dawuh Mas kena jin pancen Durna bapakku luput sakarmu la ing ojo banget banget kon mung ngajar pendha-pendha aku weruh kowe ngajar Durna le mung ngajar sak kepenakmu dhewe ora nganggo rasa kamanungsan asih jeneng wong ngajar kok nganggo rasa kamanungsan iki carane piye aku tak takon wis nek ngantem wong terus hi kowe ngono ki ayo ora lara kok ya ben ngono kuwi ora Entuk botol keprokke botol, entuk gendeng keprokke gendeng. Ana cara aku sah. Wah, wow, ngedan. Anake wong gemblung. Malah males ora. Werkudara karo Antasena iki nek gojek kok mesti kaya ngono kok. Mangkat kok. Lha iki ngestaken dawuh Gatotkaca Antarja. Awat-awatana makmu cilik. Lha iki ngestaken dawuh Paduka Prabu. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong ong runanggono magawe ogelari rawang wang ong kaget aku Setyaki dasar para nyoto Surtayu ya ayo di Begawan Durna ulungno tinimbali tak obrak-abrik barisanmu lho aja ngawur gawar ngawur
sing kudune tak rangket ki Ratu Ndrawati. Mung diboyong marang negara Ngastina wae kok ora kersa. Kok le bedak-bedake temen antaraning Ngamarta lan Ngastina. Rasa kagian durung tanpa guna. Kok ora pura kersa tedhak marang Praja Ngastina Surtayu. Kaya arep ngrudha peksa lawan Kanjeng Kakawu Prabu Ayu. Langka ana dhisik batange Setyaki. Lho. Wani anakku biyen wani saiki wani. Ora ana jamak lumraing Senjaki Wedi karo para Sata Kurawa. Babo bar babarwo. Ora minggat untapke marang kayanganing Bathara Yama Dipati Maju Jangka. Dibantangan ora dadi kondo aja jundang Raden Setyaki kene markaning patimu Maju Surtayu. Oh.
minggir. Gatot Kaca, Siwa Karto Marmo, monggo ora tri mundur, ora bakal mundur. Dai ngaten kula kedah wantun kalih panjenengan. Ah, kokan bebangal mati, ha. Kondorso Suwotomo. Anane iki ayo. Pakde Durmagati. Anta Cina. Iya. Kaya apa aku sing tekaning pati? Jelas aku. Ayo mundur nek kowe sing ora kepengin tekaning pati, pengen urip mundur. Ula. Lah ijo, aku lah gelem mundur. Mundul boyong Koko Prabu Ndelowati. Koko Prabu lah gelem tak boyong ning negara ngamal to. Lawe lawe lantas palang malang putung. Waduh. Ngecek banget iki. Ayo. Kaya aku sik sing ngantem. Manut. Ayo kowe gage. Mati jeneng aku, eh. Wah. Edan. Mati kowe. Pecah jajamu semplok kowe. Modal edan. Kowe anak apa to kowe? Nyatane ora apa-apa nyomblinya. Lemok. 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 Man awi wangsul lah Bali piye Kurawa niku akeh kaya ngapa nek mungsuh anak-anak Pandhawa mungsuh wong-wong Pandhawa mboten ajeng menang ketemu sapa kowe iya Pinanggih Setyaki Setyaki sajaipun nesu nesuwe banget mripate abang mendem kok mboten Man nesu Setyaki niku mboten tau ngombe minuman keras niku mboten lagu nesu kula ditantang langkaono badange Setyaki kowe ketemu karo Kanjeng Koko Prabu pecah jamu panggau tayoni diadi Man aku ya weruh kok nggih kowe ketok mulih mutrampil ning pisanan nggih kowe iso ngantem Setyaki aku nggo gumun Wilasur Tayu kowe meguru nendi ya kok trampile ra jamak-jamak karo Senjake kok nganti iso ngantem ki nek ora wong ngampuh nggih ming pisan niku bar niku sampean pirsa dhewe kula diajar Senjake kula jotos mboten dirasake kula nyaut tumbak sing nguncalke tumbak sinten Man aku nek nguncalke niku pas tangan kula ora pas cengel pancen tak sengaja kena cengelmu to genging
untuk mengalon dadi ming tatu sidik kula tumbak ngiwa endonengan kula tumbak nengene endo ngiwa Setyaki obo karo prajurit mburi duncali godo candak saut sabut ke tumbak kula cleng suarane kemencrang meletik metu genine mboten suwe tumbak kula disuntreng kali Setyaki di apa? Disuntreng disendal ngono lho disendal karo Setyaki mencelat munggah godo mampir teng sirah buruk ngonen kula mendelik meripat kula pindahnya goncengel dius kebuk ngonrai prol rumah sakit pun diman? Ada ajeng periksa meripat kula nggo nyawang nopo-nopo kok loro niki wae kula jangkon karo sampean kula nyawang sampean kaya kirik prek Tom Anusur Tayu kene karo aku jan ketok kaya ndem-deman. Bejah kula man. Mungsuhmu ya Setyaki pun ganti. Sapa? Giatut Kaca. Kula wanek-wanek kula antem boten apa-apa. Kula didak sikil kula megap-megap sikut rai kula rasane kaya arep semabut. Bar niku kula dipolong ganteng dheweke nyaut kula nyamber ora kena tak ece sambar bathuk kula. Mek ngenten iki man. Anggene iki. Kula wis kalah. Gumun gak aku ya. Kartomarmo iki makne gedhe kok kalah karo anake. Lho kok iki akeh men to sing maju inggih, Mang. Mungsuhmu Antarja nganggo tangan siji, isin kula, Mang. Suwanto muni anak pendhita ampuh kok mung di tangan siji karo Antarja. Asem. Sencaki dudu ketemu Gatut Kaca salah Antarja luput ayo bedain coba man orang ngerti Antarjina kalau ketemu Antarjina ini kus hati kula wis telatapan mesti modal kula. Neng kula wane-wane kula antem diel-diel ra popo, dhewe bali kula antem gencengel diel-diel gak popo. Heeh. Dugang cangkem kula, Mas. Cangkemmu nggo diel wonten kula telatapan nganti bengok sloban. Wah! Dibampet ngangge sikil cangkem kula. Slup. Legi. Untu dino bal gawe ketape nang ngendi ora ngerti aku. Gletak canda awak kula cok banting teng lemah duel kontal nganti tekan gen kempul. Oh. Niko. Kalah. Mundul. Ah iya. Antarsena bayi wingi sore kowe makne gedhe nek cara aku isin. Kula kok biasa, Man. Ijin opo nggo ijin nyatane kalah kok ijin. Ala yo mundul makne modal. Yo wis niku mau Kakang Mas Dursasana wis paling dawuh to sak titahe ulacan dadak ngongso-ngongso nek lah iso ya wis klungsu-klungsu nek melu udu kula pun maju pun udu mung Antarsena ya Pak ora sembalangan lho mung Antarsena niku ora saben wong wani man sampeyan sing tuwae lawani kok muni wani ngono tak undangke wonge muni aku ora perang kok ora perang mung isane mung ngakon meng dawuh paitan cangkem wae iso. Wedhus tenan. Wong tuwae dicangkem-cangkemke. Sapa sing arep maju? Dur, Nun. Adimu sing isih sapa? Lho, kulo tutang makmu cilik. Sapa, Mas? Makmu cilik. Pati Sengkuni. Beranan. Maju ora le? Mungsuhe Sencaki ana Gatut Kaca ana Antarja ana Antarsena ya ana arep milih sapa waduh abot kafe man terus pun sekecake kula dateng iki mawon ora maju nek kula maju sing kiper sapa wis ora sah maju wit cit wis aku malah mangkel aku krungu suaramu cit Lha mulane niku pun ora rasa maju, Dur. Nun. Ayo maju le. Kowe sing gedhe dhewe kok. Wah, nggih.
ning sak madya mawon lho arek kalah ya mundur ora usah dipeksa gawe lega Kakang Penemban Durna Seno Pak Ditur Sosono ya. Bapakmu wis gila karo aku. Apa meneh kowe ming cendenge? Ayo, kowe ngejak apa? Sing tuwa wedi karo sampeyan ning sing enom durung karoan kalah lho, Di. Ana tembungan giri rusi jalmo tan kena kiniro. Ayo, jajal wae piye? Nek bapak kalah monggo ning anake emoh nek kon kalah karo Pak Ditur Sosono, atuh nek dinyek wong sak kewagon aku. Dosino kok kalah karo Dursasana. Wani karo Pakdhemu sing tak wedeni apamu. Ora minggat candhak sirahmu tak gedruke nang lemah pecah dadi loro. Ora minggat candhak sirahmu. Gedruke nang lemah mencothok utekmu. Waduh. Kok luwe medeni kowe. Ayo wong Sumbar iki pokoke ngedonke mungsuh. Yo sing dadi nyatane. Oke, ayo jajal-jajalan. Yo. Di marep tak mungkur ayo antemo lekane atiku we ora bojan apa senajan wong edan wong gemblung. Aduh iki piye iki menungso kok diceblokke nang lemah kapok ora we. Rumangsamu menangan apa piye anggere diantem rawuh banteng.
Aja aja ngene iki sik ngrasake mangkele ra jamak-jamake. Ngantem banter kuwi paksa jamak-jamak kok ming dibanting-ting. Ayo mudar kowe ning ngono. Aduh iki ra iso metu aku. Wis ben ning ngono wae ra sah metu malah suwe kok. Mangsane cucuk kok ya. Eh, ontosina iki dicabut. Heh. Dicabut piye? Rasa dicabut ku ucul dhewe. Oh, edan, edan, edan. Muan. Pamuan. Cara kuno banget lho kowe ngundang. Pamuan. Kenang apa, Dur? Eh, cebloke Antasena. Man, piye? Dicabut, Man. Ming cabute dadak sambatan. Lah nyatane kaya ngoten iki, Man. Wis meneng. Aja ubah kowe nggih. Lah ya mari. Rajake jero tenan iki to. Tak angkat obah wae ora. Diugak-ugak sik, Man. Men saya entreng. Niki ndase tok sing obah. Jero anteng. Lah ora rumangsak. Ini lagi ngenek-ngenek kira udah rampung-rampung di angkatnya sing ngenek wiki wong tua apa bocah mbak? Eh? Nek ngono tanduran di rumah kaya sing rusak kowe ngerti lagi diceblok kowe rum disirami barang kok dijabuti so nek tukul nek awoh tak kei iya ya. Ayo kok ndak dijabuti. So nek gedhe nek wis sawah, kowe njaluk tak wenehi ora usah dijabuti. Oh ya wis. Dir, nun. Ora entuk ron sing duwe. Wis nang kono wae ben tukul. Ku anggreten dijabuti tak ajar. Cebloke wong tuwa. Mangkean. Piye le? Aduh dilongo wae. Mutar kula wani. Neng tengah dalan ki mongko nggih. Waduh. Seko wetan kok ana gerobak. Man! Man, ngusikik to tak stope. Rasa kuwatir. Ngono iki kok bingung lho. Wah, ketlites silah kula, Man. Kakang Durna. Pripun Dik Mane? Mang mriki. Loh, terus sana kaya napa? Niki dijebloke Antasena, Nergasa. Awi dadi usung bareng-bareng. Wah. Mati juga mana? Enggak. Wes. Ngati-ati ki mana? Sing kudu sing kuat. Pokoke kudu nyawiji kekuatane nggih. Nek mboten nyawi. Rada. Aduh. Kok pedes ten iki? Dik Mate. Pripun? Sampeyan salah lek nyekel rambut. Niku dudu rambuté Dursasana. Oh, lah mula kok cendhek, cendhek, cendhek ora. Oh, lho. Suwun, Mas. Suwun bapak pun mundur. Kalah pun mboten sapripun pripun. Aduh, pripun nih Kakang Duna? Oh, nek nganti gagar wigar, kula sing didukani, kula tak adu arep karo apa antara wae. Aku njaluk kanthi banget. Boyo mulung atimu Senjaki sagedakan iki wae, sagedakan iki wae ora usah dadak werna-werna. Aku ana ana wektu tak adu arep karo anak Prabu Ndarawati. Aku tak rembugan sing ape-ape Setyaki, aja kowe aja mepalangi Setyaki, aja mepalangi. Upama sak sengit-sengitmu karo aku, sak gething-gethingmu karo aku, nek rak kowe iki mesti ana rasa welas karo Begawan Durna ta. Mergos ujaring para pinter sak ala-ala ning manungsa iki sing ana apike, sak api-api manungsa iki mesti katabetan rasa ala, kuwi mesti eneng. Kula najan kowe sengit karo aku. Ning medine kowe ana rasa welas karo aku Setyaki. Aku tak ketemu karo Rata Darawati. Ya. Wajah. Mas Cilik.
Mas Cilik. Mas Cilik, wonten dawuh nggih. Ora wis diweling karo wireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Arep kok digoyong apa iki eyangku? Aku elek-elek karo sampean. Dasare apa Mas Cilik ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar? Yen yaki. Antasena. Piye, Mbah? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae Simbah ora usah dadak wedi. Padha kungger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Wis Mas Cilik mundur, mboten. Mundura mboten durung tutuk ning ajar Durna. Iki mbahku Mak Cilik. Wah, peduli iki mbahmu apa dudu? Lho, kok ngono? Mak Cilik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna, sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tak wedeni apamu? Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Ah, konjur sampe naik dhewe anggap aku iki apa aku iki digulung-gulung sampe naik kaya gawe martabak. Dijanake dindeneke. Ah, wis. Mak Cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak Cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun mboten gadhah raos tresna. Kula sampun mboten gadhah raos welas asih kaliyan Begawan Durna. Iki mbahku lho, Le. Ora perlu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Oh, lah nek ngono. Salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampean ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore. Wani karo wong tuwa, sepiro banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah kene marganing batimu bangga ta ayoni. Rekake arep purun. Sengkune panjang jalan tenan. Arti kena diajar sampai naik dhewe konjur dikarat sampai. Dhewe mateh dunduri mawon dhewe mateh. Swiom yung ambreng ngeng kati karunan ning kasose ongong yane marga memalat kong dosang gondo astrat mojo ong Setyaki wonten ing balat. Aku ngaturake panuwun dari Koko Prabu Dawa sami-sami. Dene Begawan Durna karo Kurawa wis mundur saka negara Kamarta. Mriki kasinggihan mekaten. Aku njaluk karo kowe sawetara wektu kowe remo ning Kamarta ya Setyaki. Koko Prabu badhe tindak dateng pundi? Nyaguhi kelawan dawuh pangandikane Kyai Prabu Darma Kusuma. Aku ki nang ngopo ya menyang endi? Wragil Pandhawa ya kuwi adiku si Sediwa. Mriki. Lajeng kundur paduka mbijang rupa. Yen wis bisa gandeng kundure adiku Wragil, mestipun Kakang bakal bali marang Raja Ngamarta. Mriki mistaken dawuh. Sembah kula ngendhalaken jengar paduka. Kresna. Werkudara piye?
narkoba aku dikebareng ake melu yayi si Adi lenggah kepenak bayi marang merujeng amarto iku dadi kewajiban ing pun ngakang yo pandungamu wae aku bisa ketemu karo adimu ragil tumuli so tak kanti kundur marang merujeng amarto mung tansah memuji kersaning Gusti muga-muga apa penjangkaning Kresna kakangku bisa kelakon pun kakang budal yo Kresna kakangku.